Samsudin dobol. Dalem. Kowe kok ndak wale-wale to, bohongi wong. Siapa yang saya bohongi? Kok percaya Samsudin dobol? Yang saya bohongi siapa? Banyak orang yang kamu tipu. Bisa ngasih tunjuk saya satu orang aja siapa yang saya tipu? Dan terus jenengan tujuannya ke sini mau apa? Wis pokoke awakmu lho. Kok ndak wale-wale bohongi wong. Kaya ngetokne keris petir barang ngono iki, kaya ngetokne keris petir barang ngono iki jane banyak settingan akeh wong cerita. Ya kalau semuanya saya settingan, masalahnya apa? Suka Sakne wong akeh kok bohongi. Suka dilihat, nggak suka ya sudah ya toh. Kan Sakne gitu. kok ngapusi sakne. Mbok leren nek ngapusi wong iki leren. Iya. Kambil ngapusi. Oh, dipindahkan di Kelapa Muda. Oh, ngapusi. Yang bilang memindahkan penyakit di kelapa siapa? Delok nang YouTube lho. Aku pengen jajal awakmu, tapi ora ning. Kalau mau jajal ya monggo. Punya ilmu santet kayak apa? Coba santet saya nang. Punya ilmu santet kayak apa? Coba santet saya nang. Golek sing penak. Dia mana? Ijen, padha ijen. Oh. Rasah nggowo bolo, rasah nggowo kamera. Ora usah nggo kamera. Ora usah. Lek jenengan duwe ilmu santet ya. Lek gak iso nyantet aku, sampean milu aku. Ya ta? Kok nyapa? Yo milu aku dadi muridku. Ngono. Ya, lek kowe kalah kowe dadi muridku, lek aku kalah aku dadi muridmu wis. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Di sana. Ya, di sana. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sebentar lagi akan ada dukun santet yang datang ke sini. Sebentar lagi. Yang terpenting kita belakang sana. Yang terpenting kita jangan sampai terkotori dari kotoran orang. Jangan sampai diri kita terkotori dari kotoran orang. Orang boleh menghina kita, tetapi kita jangan sampai menghina orang lain. Orang boleh menfitnah kita, silahkan. Tetapi kita jangan pernah menfitnah orang lain. Harusnya kita bersyukur kalau kita itu dihina. Karena dengan dihina kita bisa merasakan betapa sakitnya dihina orang, sehingga kita tidak akan pernah menghina orang lain. Bersyukur kepada Allah ketika kita difitnah, karena dengan difitnah kita bisa merasakan betapa sakitnya difitnah, sehingga kita bisa bersumpah demi Allah kita tidak akan pernah menfitnah orang lain. Harusnya kita senang ketika kita dibohongi. Basa Jawane diapusi. Kita bersyukur kepada Allah. Kita dibohongi, diapusi, sehingga kita bisa merasakan betapa sakitnya diapusi, dibohongi. Sehingga kita bisa bersumpah demi Allah, saya tidak akan pernah membohongi atau menipu atau ngapusi orang. Harusnya kita senang ketika kita dikhianati, baik oleh teman atau siapapun. Jangan malah, "Aku ki duwe salah opo? Aku ki nyapo kok aku ki dinyek wong? Nyapo aku ki kok diapusi wong? Nyapo kok aku ki dilokne wong? Nyapo kok aku dikhianati? Aku salah opo? Aku duwe dosa opo? Aku kurang piye? Aku nyapo?" Ini malah jadi beban yang begini. Wong goblok sebenarnya kalau begini itu. Ini hanya akan menjadi beban untuk diri kita. Aku duwe salah opo? Aku ki nyapo? Aku ki kurang piye? Aku ki nyapo? Nggak perlu, nggak sebab begini begitu, begono begini, enggak. Nggak perlu alasan ini dan itu. Bukan karena ini, bukan karena itu. Tapi memang Allah pengen kita itu lebih mulia dari yang lainnya. Allah itu pengen diri kita itu lebih baik daripada sebelumnya atau bahkan nantinya. Banyak hal-hal yang kita nggak ketahui. Mungkin besok ada alur cerita atau kita itu ditakdirkan nipu orang. Tapi karena Allah itu pengen kita itu nggak nipu orang, hanya kita yang ditipu. Ada yang seperti itu. Atau kita itu ditakdirkan oleh Allah di cerita yang akan datang itu kita melakukan mengkhianati teman, atau karena kepepet kita itu nipu orang, sehingga ceritanya itu dibalik sama Allah. Lah, Allah itu Maha Kuasa. Walaupun di dalam kandungan kita itu sudah ditentukan matinya bagaimana, jodohnya siapa, rezekinya bagaimana, istrinya yang mana, bertempat tinggal di mana, nanti bagaimana, itu sudah ada alur ceritanya. Tetapi kadang-kadang ketika seorang itu senang ibadah, senang sholawat, itu bisa merubah takdir. Kata siapa takdir nggak bisa dirubah? Oh, Allah itu Maha Kuasa kok. Ada salah satu riwayat, malaikat itu kagetnya nggak karuan melihat ada seseorang kiai, ulama, syekh yang di tulisan Lauhul Mahfud itu masuk neraka. Lalu malaikat itu menemui syekhnya tersebut, menemui wali Allah tersebut. "Hai yai," katanya gitu bahasanya. "Saya itu melihat di Lauhul Mahfud itu kamu itu nanti masuk neraka," kata malaikat berbicara dengan seorang syekh tadi. Terus kata syekhnya gimana? "Oh, ndak apa-apa. Ora apa-apa, ngono kok repot. Wong saya itu ibadah bukan karena surga atau neraka kok. Saya itu ibadah karena niat mau cari ridhonya Allah kok. Yang penting Allah ridho aja, saya masuk neraka saya pun ridho. Yang penting Allah ridho." "Oh gitu toh, oh, ngono kok repot. Ya wis nek." Malaikatnya mebur naik ke langit lagi. Terus sama Allah itu dipanggil. Allah kan Maha Tahu. Cara Jawane, "Kat, Kat, rene yo, Kat." Nah, ini malaikat yang mendekat. "Tadi kamu habis ngapain?" gitu. "Tadi saya habis cerita sama seorang kiai. Saya itu melihat beliau itu ibadahnya luar biasa. Akhirnya saya cerita kalau beliau itu mau masuk neraka." "Terus jawabannya gimana?" Allah pura-pura nggak tahu. "Nah, jawabannya begini, ngono kok repot. Penting Gusti Allah ridho ya aku ya ridho. Wong sing tak goleki ridhone Gusti Allah." Terus Allah itu berfirman bahwa dengan keikhlasannya, dengan cintanya itu, tulisan yang pada awalnya beliau masuk neraka diganti masuk surga. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Solawat itu bisa merubah takdir, apalagi cuma nasib. Karena Allah itu Maha Kuasa. Allah itu Maha Kuasa. Banyak hal-hal yang kita rasa itu enggak baik, tapi sebenarnya itu yang terbaik. Kalau kita tahu ilmunya, tahu hikmahnya. Jangan menganggap sesuatu hal yang baik itu pasti baik dan yang buruk itu pasti buruk. Belum tentu. Belum tentu. Kotoran itu ketika yang melihat orang yang bijaksana, diambil, ditaruh di tanaman, jadi pupuk, menyuburkan. Tapi bagi seseorang yang nggak mengerti ilmu hikmah, sudah, biarkan, Mas Jadi, biarkan. Kalau orang yang nggak tahu akan menganggap bahwa kotoran itu benar-benar jelek. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tidak usah marah, sudah, santai aja. Jangan sampai terkotori dari kotoran orang. Dengan sering dibully orang, dengan sering dihina orang, kita itu malah akan semakin ikhlas dengan apa yang kita lakukan. Sampean punya istri, cerewetnya luar biasa. Punya anak, nakalnya luar biasa. Atau punya tetangga yang kenyihnya luar biasa. Tapi karena besarnya rasa cinta, walaupun dihina, dibully, bagaimanapun keadaannya akan tetap cinta. Walaupun sakit, sudah tua, ya ngentutan, tapi karena cinta nggak akan merubah apapun. Kalau masih berubah, itu namanya bukan cinta. Karena masih ada syarat-syarat yang harus dilakukan. Karena cantik, karena baik, itu namanya bukan cinta itu. Itu namanya suka. Kalau cinta itu tanpa syarat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini semenjak saya di labrak gitu, semenjak saya dihina sama si badut merah itu, nggak henti-hentinya orang meremehkan saya, orang menghina saya. Itu saya malah senang, barokah buat saya. Karena apabila dipuji sama manusia, itu membuat cemburu Allah Subhanahu wa Taala. Karena alhamdu utawi sekabehane puji iku lillahi kagungane Gusti Allah, Gusti Allah. Kalau ada orang yang menghina saya anggap, "Ah, kamu itu siapa kamu itu?" Memang yang saya cari, biarin aja. Sinten? Biarin aja. Nanti lah capek-capek sendiri. yang namanya mukasyafah, belum yang namanya kefutuh atau muqarrabah kepada Allah, karena masih bangga dengan pujian dan masih susah atau tumbang dengan cacian. Orang yang masih bangga, masih senang dengan pujian dan masih susah dengan cacian, tidak akan pernah bisalah mendekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena yang ada di pikirannya hanya bagaimana dia kelihatan baik di hadapan manusia. Makanya monggo sering-sering anak-anakku semuanya uzlah, menyendiri. Orang kalau sering menyendiri itu nanti nggak gampang ngapusi. Karena kalau dalam keramaian seperti ini pengennya dilihat baik, dilihat sopan, dilihat santun, pokoknya pengen dilihat yang baik-baik karena banyak orang. Kalau sendiri yang ada hanya dia dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi biar nggak gampang ngapusi itu sering-seringlah menyendiri. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Al-Fatihah. Salawatan aja. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, Dah, yang lainnya tunggu di sini dulu ya. Ora wale-wale ngapusi wong. Dalam. Kok ndak wale-wale itu bohongi wong. Siapa yang saya bohongi? Kok percaya Sabudin Tunggul? Yang saya bohongi siapa? Banyak orang yang kamu tipu. Bisa ngasih tunjuk saya satu orang aja siapa yang saya tipu? Oke, sing ngatok apusi jane. Siapa? Oke, wong ngomong cerita oke. Iya, yang cerita itu bisa dibawa ke sini nggak? Tahu teko kene to, wong. Siapa namanya? Awakmu pembohong. Nggak, nama. Settingan. Settingan. Banyak settingan awakmu iki. Agake kaya wong sekti. Mboten, jenengan monggo masuk teng dalem mriko. Monggo mriko masuk. Monggo masuk ke sana, ke dalam monggo. Enggak butuh mlebu aku. Jenengan namine sinten? Sarimin. Oh, Sarimin. Sarimin. Sarimin iku kaya nika lho, sing biasane nek pasar nika lho. Dudu sing digawa, sing biasane mbok gawa lho, Teh. Kaya wong sekti. Iso ngelih penyakit, keris petir, wong diapusi kok kenek. Ya kalau saya bohong itu gini, siapa yang saya bohongi gitu loh, Mbak. Ora usah diomong siji sang sijine. Jadi kan daripada teriak-teriak di dalam, mending masuk ke dalam. Ora usah mlebu. Daripada teriak-teriak di luar, masuk ke dalam. Ngoten. Ning kene. Saking pundi panjenengan? Ora usah takon omahku. Lah, terus jenengan tujuannya ke sini mau apa? Wis, pokoke awakmu lho. Kok ndak waleh-waleh bohongi wong. Kaya ngetokne keris petir barang ngono ki jane banyak settingan, akeh wong cerita. Ya, kalau semuanya saya settingan, masalahnya apa? Suka Mesakne wong akeh nek mbok bohongi. Suka dilihat, nggak suka ya sudah ya toh. Kan Mesakne gitu. Mbok apusi ki mesakne. Mbok leren nek mau ngapusi wong iki leren no. Iya, kalau saya berbohong itu yang saya bohongi siapa gitu maksud saya. Jangan Wong cuman sok bikin sakti. Jangan cuman bikin opini, jangan cuman bikin fitnah. Ora fitnah. Kenyataane akeh sing kudu ngomong lek Samsudin iki bohong. Lah iya, Ket bilih nang Kambil ngapusi. Oh, dipindahkan di Kelapa Muda. Oh, ngapusi. Yang bilang memindahkan penyakit di Kelapa siapa? Delok nang YouTube YouTube-mu lho. Ya, itu kan di YouTube, nggak secara Instagram. Langsung. Kaya wong sakti, boh. Ketokne keris petir. Monggo masuk ke dalam. Wis, ora usah mlebu. Ben. Tuh. Terus jenengan tujuannya ke sini tuh mau apa? Ya wis, butuhku nantang awakmu kuwi. Nantang apa? Sembarang sir sembarang. Loh, saya nggak punya ilmu kok. Jarene awakmu ilmune akeh. Bisa ngelih penyakit ning Kelapa Muda, ngetokne keris petir, duwe ajian sing iso malih belah raga. Kuwi tenan apa ora to, Din? Ora tenanan iku, Mbah. Asline ora tenanan. Ora, Ora iso jane. Ora iso jane. Ngono kok sok iso. Sapa sing sok iso? Awakmu lho. Ora, aku biasa aja. Biasa aja sih, Mbah. Aku pengen jajal awakmu, tapi ora ning kene. Eh, kalau mau jajal ya monggo. Punya ilmu santet kayak apa? Coba santet saya, Ndang. Golek nggen sing penak. Dia mana? Ijen padha ijen. Ora usah nggawa bolo, ora usah nggawa kamera, Ora usah nggo kamera. Ora usah. Nyapa lek nggo kamera? Isini ya. Malah delok wong. Ya, wong saya YouTuber kok. Saya YouTuber kok. Kalau sampean mau ngajak ketemuan saya ya harus ada kamera. Berarti awakmu ra wani, Den. Ya berani. Saya datang ke sini sendiri sama kameramen tak wis. Berarti awakmu ora nganggo bolo. Saya kan YouTuber. Aja ngapusi wong to, Den, Den. Seenggak-enggaknya kalau ada kamera kan nanti ada saksinya, ada buktinya. Kalau sampean ternyata ngundang saya nggak cuman izin, nanti saya nggak bawa kamera, saya datang sendiri, sampean bawa preman. Enggak, aku ora Atau aku pernah mbok bawa. Jebak gitu. Ora pernah. Engko aku mbok gebuki. Bilangnya bertarung secara goib, nanti nggak taunya pakai Tarung karo aku ning fisik. Alas, nek nggen sing jembar sing ora terus wong. 1 lawan 1. Iya, Pakai ilmu santet. Sembarang Nggak manut. Pakai fisik toh. Sembarang. Kalau pakai ilmu santet itu real pakai ilmu. Tapi kalau fisik itu namanya kriminal. Ngoten. Tak rungok-rungokne kok ndak kapok-kapok. Eh, kok bangga mek bohongi wong. Wong bodho moro kok percaya jenenge Samsudin dobol ngono lho kok percaya. Loh, saya nggak minta orang lain untuk percaya dengan apa yang saya lakukan, enggak. Saya itu Insaf po, insaf. Iya, wong intinya saya hanya mendoakan saja kok. Awakmu Eh, Mbah, gini loh, Mbah. Saya itu udah dituduh berbohong ngapusi itu dari tahun yang lalu. Sampai sekarang nggak ada buktinya. Mesakne. Sok santri-santrimu malah nurun kaya awakmu. Mesakne. Ojo mbok terusne ngono-ngono. Ini loh, gara-gara si pesulap akhirnya sekarang banyak orang yang nantangin saya. Padahal waktu saya laporkan itu kenapa nggak bisa naik itu karena dia bilang ketika ditanyain polisi seandainya, dia bilang hanya seandainya. Jadi ketika ditanya apakah kamu benar-benar bilang kalau Gus Samsudin itu penipu, dia jawab enggak. Dia jawab hanya seandainya Gus Samsudin itu nipu. Itu Baru bersalah. Dia bilang seandainya nggak bisa dipidana. Coba kalau dia berani bilang saya itu nipu gitu, bisa dibuktikan nanti di pengadilan. Karena awakmu sugih duit, wani nyogok, dadi ndak kasus ndak iso berlanjut. Saiki ono sogok-sogokan iki lho, Pak. Lah awakmu ki asli pembohong. Hukum di Indonesia itu nggak bisa disogok-sogok, nggak bisa. Kalau salah tetap salah. Al Zaitun itu kurang gimana banyaknya duitnya, ya tetap aja masuk sel. Mesakne santri-santrimu, mesakne. Nek sampean nurut kaya awakmu terus piye? Mbah, Nasib. Ada apa, Mbah? Kene, Mbah? Kene, Mbah. Mbah, Ora wani. Ora usah nggoan, ora usah ngomongi kene kene kene. liyane. Ora wani aku, Gus. Rene. Aduh. Wong adoh-adoh kok Kalimantan kok. Ya Allah. Weh, timbang geger mbak aku, ki geger karo Aku sing ora awakmu kok. Dadak wong liya Pak. mbok jokne. Nyuwun sewu nggih jenengan Jawa. Gitu. Apa dhewe Jawa, Pak? Wong tuwek. Nyuwun sewu lah. Ya sing apik lah, Pak. Kan iso ngobrol ngopi. Nah, Terus sing lebet monggo lebet. Cerita-cerita. Cerita pripun? Masalahnya apa? Kula mboten gadah urusan kali sampean, Pak, ya. Nggih memang bener mboten duwe. Kula urusane karo Samsudin. Lah ngene iki nggih padha nggen kula iki, Pak. Padha iki dulurku kok. Lah. Adoh-adoh Kalimantan kok iki. Adoh mriki ajeng golek anake, Pak. Heeh. Kula sir urusan kali Samsudin. Duh, Dadi nek sampean ngono kuwi repot. Sampean mboten usah ikut campur. Padahal iki cocok lho ya. Padha-padha ngangge blangkon gitu. Lah iki dukun putih, iki dukun ireng gitu. Ya sing tak kuwatire ngene, Gus. Nek cara unine wong Jawa nggih, unine wong Jawa biyen mbah kula nggih pernah ngomong. Le wong iku dadi wong tua aja dadi wong tua-tua. Oh, aja dadi wong tua sing Dadi mung tua wong awake tua. tok. Tua-tua tenanan. Nah, siji, loro aja nganu aja sok nandur barang ala. Aja sok nandur barang ala, aja sok iso. Aku ora nandur barang ala lho, Pak. Loh, Aku mek ngelingne Samsudin. Lah sing dielekke salahe napa, Pak? Disalahe iki yo kebanyakan settingan lah. Loh, sakniki nek settingan, Pak, buktine niki tamune kathah. Lho Pak, tekonono tamuku enek sing settingan apa ora? Tekono sitok-sitok kae enek wong 50 kae. Monggo, Pak, mriki, Pak. Eh, Rono. Mboten urusan kali sampean, Pak. Loh, tuwek karo tuwek ngobrol lah, aku tak rumah tamu. Wes, Nuwun sewu. kok dikira settingannya ngobrol lah. Dadi kula nggih rada gregeten, Pak. Kula saling nggih pun tuwa ya, Pak. Tuwa. Iki ya Mbah Dukun masamu. Iki yang duwe. Kerjaan kula nggih ngoten niku, cuman mboten kados jenengan, terus nantang-nantang sing orang ora salah kan ora bener, Pak. Dadi kudune kan ngeten, Pak, nggih. Nah, bojone kae. Mlebu teng ngene tiyang. Assalamualaikum atau kula nuwun. Loh. Nek wong Jawa, nuwun sewu. Wong kula nggih wong Jawa, kula wong Yogyakarta lho, Pak. Lho, rungokno. Nuwun sewu. Jawa nggih. Lho, nek mboten Jawa kula mboten mlebet dengan tiyang mboten kula nuwun, Pak. Lho kuwi. Kula wegah, Pak. Ora bengak-bengok kaya kowe, kaya mbek. Samsudin kula. Kowe kaya Kula mbek mboten gadah bengak-bengok. urusan kali sampean. Nggih, bener mboten duwe urusan. Tapi kan nganggo aturan lah, Pak. Pun melu-melu nggih, ngapunten saderenge, Pak, nggih. Kula mboten gadah urusan kali sampean. Lho ora ngono. Kowe kan ngomong mau settingan aku. Saiki tekono kabeh wong sing teko iki mbok jumuk Al-Qur'an ya kena. Mbok dalah ning sirah iki settingan apa ora? Ngono lho. Kowe kan nuduh aku settingan. Saiki Ya Allah. tamuku sing akeh kae enek 50. Ya Allah, mudah-mudahan bisa mampu menahan. Urus tamumu saking wong goblok kudu diapusi kena. Lho jerekmu settingan. Ngono ku tok bayar aku ya ora ero. Lho, sampean tak bayar ya, Pak? Anu, Gus, aku saka kono tak rewangi mlaku arepe ketemu sampean. Ana sing tak jaluk. Wih. Karena yo wong wedokku ora iso apa-apa tapi alhamdulillah wis iso mlaku kan Iso ngono. mlaku kuwi. Ayo. Tekono settingan apa ora? Ah, terus kira-kira settingane kok ndi, Pak? Eh kok Kalimantan. Ngene ra iso Terus nek mlaku, iso settingan mlaku iki. iku saka ndina iki saksine kameraku akeh iku. Ana pira ana papat nek ora lima. Lima wi. Kena dibuka iku, Pak. Kuwi gak iso mlaku. Settingan ko ndi matamu? Iku lho, Pak. Dadi nuwun sewu. Dadi nggih opini boleh, Pak, opini. Cuman nyuwun sewu. Celok Gus sok muni matak-matakne lho. Lho, Lah marai kowe tuwek goblok kok. Nek santri sak pirang-pirang. Pak, Kok ndak aturan lho ya. Lho sing bengak-bengok sing ora aturan sapa sik saiki? Dadi ngene, Pak. Mertamu nek mboten purun dielekke, Pak. Kudune nuwun sewu nggih. Kula nuwun. Terus mlebu linggo-linggo, nek memang mboten bener sampean garek nggawa polisi, penak sampean. Lah, tapi nek ngeten iki tiwas. Ngapunten saderenge. Nggih. Kula mboten gadah urusan. Lho, bener memang mboten duwe urusan. Asline kan ngene ta, lek ancene aku ngapusi, sing tak apusi sapa? Wonge go Go rene, rene. Laporno polisi ben aku Di dipenjara. penjara Penak ta? enak. Penak kanggo. Lah iya, lah kowe ngarani aku ngapusi, sing tak apusi sapa? Sir nantang awakmu lah aku ki. Awakmu sok Parani ngerti. Gus. Delok Aja ning kene keris tapi. petir berang Mesake bocah-bocah, Gus. Enggak, maksudnya ora ngono ki jane awakmu iso apa ora tenan lho mekan. Aku harus ngomong, aku ki ra iso apa-apa. Ora iso apa-apa, Tapi lek Pak. kowe di ilmu santet, lah aku wis ket jaman 5 tahun kayak dhisik. Demi Allah aku ngomong, sapa sing duwe ilmu santet, santetan aku. Lho, tak santet ngaceng engko lho ya. Ya, gak apa-apa. Dang. Nyantet ngaceng lagi. Ya wis, Dang. Sak gelemu. Tak rungok-rungokne panggah kok era kaya wong sekti ngelih penyakit ning kelapa muda kayak keris petir. Bang, ini ditambah. Ora nang ndi-ndi, Kancane aku wedi. Wedi karo bapake iku. Ora usah wedi, Pak, padha menusane. Wedi. Aku malah ndak di urusan karo sampean. Rokokmu gual lho, Pak. Urusanku mek karo Samsudin. Oh iya, enak ya, Pak. Ngurangi duit. Sampean rene mending sampean ajak ngopi ya, Mbah. Terus Kula karo kula nggih ngoten, ngobrol Gus. sing penak-penak. Monggo Lek memang sareng-sareng sampean kula. krasa duwe Mungkin nggih ilmu Gusti santet. insyaallah saged nglingguhi lah. Nah. Napa sing dikersake jenengan? Ora sir ngopi, ora sir lingguh, sirku banyak pengok lek Samsudin. Lek Samsudin merasa wani, golek nggen sing. Ya wis, ning endi? Ayo. Ya Ayo. omongmu awakmu duwe ilmu kebatian golek ngalas ngendi. Oh, ya wis. Alas Purwo, Mas. Aduh, Mbah, aku engko tamune kene piye to, Mbah? Oh iya, Kapan iya. alatnya? Wis kene ning alas Sembarang. Anu, dudu sing kono sing angker kae lho. Kono lho, ning alas ning anu. Sing serengkat mlebu kae ngendi kae jenengane? Ah, alas Maliran kono. Sembarang. Ayo, Tak ladeni ayo. Jam piro kira-kira ning kono? Apa engko bengi? Sembarang manut. Ayo, Wes, tak aku tak ladeni. nampungne tamu-tamuku. Kutokno. Tokno kabeh ilmu santetmu. Iya. Engko diadu ngadu karo sagan karo aku. Ya wis. Enak ngono. Kalah dudani. Kalah kalah dudani. Sing kalah udah. Iya. Nah, digiring mulih ya. Apa ora ya kebenet kameraku. Diseseni santri-santrimu lho ya. Kathah sakjane, Pak. Nggih. Wah, sing lek kene wis. Eh, Nggih. lek dudan iki masuk kameraku ya percuma, gak iso. Ngene, lek kowe kalah. Tobat. Heeh. Rene opene tobat bareng-bareng awake dhewe. Ayo kerja Oh, iya. bareng-bareng. Lho kan malah penak, Pak. Oh iya wis. Gus. Jadi awake dhewe bareng kerja, ayo bareng-bareng. Ya lek kalah kowe milu aku, lek aku kalah aku milu awakmu. Kan penak. Piye? Jadi ora ono kono ya ora sakit, kene ora sakit. Ini nek dudani ya mesakno aku dhewe ya ora lilo. Lah ya paling-paling yang buntek kowe. Jadi nek umpamane ayo kerja bareng-bareng, Ya, golek duit bareng-bareng, ayo bareng-bareng malah penak. Enak. Mangan bareng aku lek kon kendum ndak iso, Pak. Nah, napa niku? Mangan bareng kan kendum. Wis ngeten mawon, gampil. Lek jenengan duwe ilmu santet ya, lek gak iso nyantet aku, sampean milu aku. Ya ta? Kok nyapa? Yo milu aku dadi muridku. Ngono. Ya, lek kowe kalah kowe dadi muridku, lek aku kalah aku dadi muridmu wis. Ngono ae ya. Sembarang tak ladeni. Ya wis, iki di sekseni wong akeh ya, Mbah Sarimin ya. Ya. Mbah Sarimin. Engko lek mu anu. Engko bengi ya. Ning alas ya. Tak tunggu ya. Ya men. Wes. Nggih, Pun. Engko sik. Ning alas tak teni. Ngono mau bengak-bengok tinggal ngomong ini penak, nyapa tetap bengak-bengok. Kono mlebu sik. Ngono tetap bengak-bengok kaya wong kentir. Tak teni ning alas ya. Nggih, matur sembah nuwun. Kula mboten nate ngopi. Nggih, mboten pun. Ngapunten. Sallallahu alaihi wasallam. Warahmatullahi wabarakatuh. Katanya saya tadi settingan tamu-tamu yang di sini katanya bayaran. Setiap hari tamu saya lebih dari 100 orang loh tiap hari. Mosok saya mampu sejuta kalau setiap hari apa 100 juta? Sak bulan apa ya sak miliar? Settingan. Sarimin. Ngapunten, Mbah, tuker niki. Sari sing ning alas, sing ning anu ya? Ke pasar kae lho. Im. Sing wau. Aku ki darani settingan ki wis ket dhisik-dhisik. Wis ora kurang-kurang. Wong ngarani aku settingan, ngarani pengobatanku ki settingan, padahal setiap hari pasien yang datang ke sini yang bilang sembuh itu bukan satu dua loh, tapi puluhan. Itu selalu saya upload di channel YouTube Pondok Nuswantoro. Ini settingan matamu neh, beh jan. Jadi saya itu udah dari dulu dituduh settingan, pengobatan pembersihan rumah settingan loh. Tanya santri-santri saya berangkat ke Semarang, pembersihan di Semarang, selalu ngejak Mas Riki, ngajak Mas Dani, ngajak pembersihan rumah itu kemarin di Semarang, ya, terus di Malaysia. Habis orang ngomong model gimana pun jiarno ae. Biane yang penting atine seneng gitu. Saya sih santai-santai aja. Yang penting nggak merugikan orang gitu aja. Assalamualaikum, Mas. Waalaikumsalam. Nggih, mohon maaf saya baru didatengin dukun ini. Katakan settingan, dilolok nih tukang drama. Padahal di hadapan banyak orang ini. Ya dukun-dukun yang apa ya? Sing dukun-dukun yang merasa dirinya itu sakti, dirinya itu hebat, terus meremehkan orang lain. Ya kalau saya itu diremehnya dukun-dukun kayak gitu, saya anggap kecil. Wong saya itu sudah bilang dari setahun yang lalu kok. Kalau ada yang bisa nyantet, santet saya gitu. Saya sudah bilang dari 1 tahun yang lalu. Yes, nanti aja di Jimbe aja. Jimbe aja nanti. Nanti ikut saya ke Jimbe. Ngaten nggih? Banyak sampai sekarang tuh ndek YouTube, ndek TikTok itu yang dukun-dukun yang Bu Samsudin keris petir kayak gitu. Bu Samsudin tukang settingan kayak itu banyak. Yang datang ke sini kayak tadi itu ya banyak, sering kok. Sering kok. Nggak masalah. Kalau memang dia punya ilmu santet ya silahkan santet saya gitu aja, simple. Sebenarnya kan untuk membuktikan kan cukup seperti itu saja. Dari dulu saya nantangin dukun-dukun santet itu. Yang nggak punya ilmu paling nantang dukun santet perutnya blending. Si siapa itu badut merah itu ya punya ilmunya loh dia itu untuk apa namanya membalikkan santet itu, si badut merah itu. Karena teman saya sendiri juga ada yang jadi temennya itu. Yang dia pakai itu selalu bawa celana dalam ibunya. Waktu datang ke sini itu pun dulu ya ibu, itu santet seperti apapun mental itu. Itu. Jadi ada ilmunya memang. Ya Allahumma shalli ala Muhammad. Nggih, mohon maaf, ini nanti saya juga enggak bisa lama, mungkin sampai jam 9 karena saya ada undangan di Om Yang Jimbe. Ada waktu setengah jam sampai jam 9. Mohon maaf kalau nanti kurang puas, bisa istirahat dulu di sini. Besok malam bisa disambung lagi, nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad.